Kabarmu piye, Mas? Apik, Dik. Sehat ya? Sehat. Keluarga Sik to, gimana? ketoprak kok unine ngono ki. Ya sing ngetopraki. Lah jare mbok kon ngomong-ngomongan. Ngomong-ngomongan. Sing teko. Pak Gunawan. Pak Gunawan. Patengane. Kula mboten purun iki, Dik. Perkaos. Lho genahne to, Mas. Diprawoso Oh, iya. Kok susah. Kuwi kok tang sapa godi men. Sing jenenge nek teko mbok kae jaba lho kudune jero. Nyapa kok Superman kayak yo cawete yo ning jaba ya. Kowe etopel Wong lekan golek momongan. Udah Iki blondo apa yu pade pindah. Toma Pak Eko. Uri. Awan-awan lunga blondo ing pasar main. Iki muri arep blondo apa pindah. Aduh. Jajak Puri, tembangnya apa mau? Apa? Kempling to? Kempleng. Sing digawe asmane Bapak Gunawan. Yo, terus nih. Nyambut gawe. Ngapa to kok kowe iki? Aja lancang to. Kene lho Puri lho. Sing digawe asmane Bapak Gunawan. Yo, Bapak Gunawan piantune pancen dermawan. rono rene Mas manembah mring pangeran. Tutup. Nyambut gawene iya ning Taiwan. Ya, apik to. Seru anu Purwokanti kok. Garwane sing putri asmane Ibu Winarsi. Yo. Winarsi. Ibu Winarsi pancen duwe rasa welas asih. Pinter ya cah iki. Kula namung ngaturaken terima kasih. Iya. Aku yo. Loh. Ayo Mas. Kita jotos lho kowe. Wong kabeh nggih tembang kok. Purwokantine seseh no. Ayo terima kasih wis lho. Ora, wis adil. Kowe kok nek nganti ra iso, wah tak weni lemper Australia lho kowe. Ayo, Dada. Ingkang putri naminipun Bu Winarsi. Iya. Puri. Ibu Winarsi pancen nyata duwe welas asih. Ya. Kula pribadi ngaturaken terima kasih. Ayo. Makasih. Ya. Ya. Ayo Duk, tak tapi lambemu lho kowe engko. Makasih. Ya. Makasih. Ya. Si. Yen duwe dhuwit ora boros mesti enek sing disisih. Oh iya. Sing dadi manten asmane sing kakung Mas Wahyu. Ayo, Puri. Yu. Ya Mas Wahyu boncone pancen ayu. Api. Yen disawang manten loro guyang-guyu. Ayo, jajal. Engko jam 3 arep tumindak nalinu. Ora nganti jam 3. Nyapa? Iki wis nalinu. Karo kowe. Ayo, nanggap wayang dalange. Ya Mas Eko Prestianto. Ayo, Puri. Toh. Ah. Nah. Aja kesuwen mengko ndak telat terus Iki mriksake. sik wae, Mas. Ora iso ya kono. Nanggap dalang asmane Eko Prestianto. Iki langsung kok. Pak Eko Prisdianto pancen dalang kang kondang kaloko. Api. Pira-pira Dik mesti ditampa. Ayo. Tampa. Yen ra ditangkap mara terus dipaksa. Bisa lho. Jajal, Mas. Dagelane asmane ya Mas Kluthuk. Duduk. Ya. Duduk. Wonge kemlinti rono rene tur utak-utuk. Ayo. Ya. Ayo. Ayo Puri. Ayo. Yen disawang Mas. Ayo jajan. Ya. Ayo sawang Mas. Ayo yen disawang Mas. Yen disawang Mas
Dicedeki ambune ndok buthuk. Dicedeki ambune ndok buthuk. Sirahe kaya bathok kluthuk. Oh berarti kene iki. Nak kalemu. Lho, bapak kudu ngerti lho, kudu Ayo tinggi bathok kluthuk. Pancen iya. Ini sing kira foto. Iki mau ternyata Mas. Dalem. Aku ki setelah lihat neng gene YouTube. IG, neng gene YouTube, Ya, ya. neng gene TikTok. Ya. Ternyata penggemar awake dhewe lek pas karo Puri Loh. gawe fragmenan Gunung Budek terjadinya Gunung Budek kae Iya. kuwi ternyata mendapat respon dari masyarakat, Mas. Bener, Pak. Malah Apik. iki rencananya arepe disuting ning kene RCTI, Pak. Weh, tenan po ya? Radio Apa cilik ya? tanpa izin tadi kemresek, Pak. Tak kira ki RCTI iki yo Ya. televisi Yo, Nasional. ini ada waktu seperempat jam 3 titik. Yo. Weh, Hmm. kan. Nyambut gawe mbok wektoni ini kaya kemrungsung aku. Ya ndak. Sing los lho. Anu lho, apa formalitasnya sakmono ning kok ngono. realitane Mas, sepiro. nyambut gawe aja dijami. Oh. Wong sing nanggap lho ora pitung ora nggae jam. Ya. Nanggap mbok jami kaya larang-larang ngono. Ayo, bar iki mudhun. Nyapa? Lah yo wis seprapat ae. Ora. Formalitasnya sakmono ning kok realitane kok sepiro. Realita. Ya. Iya, coba. Engko sepiro manut. Ya. Oke. Diwiwiti saka Kene Pur. Aku di mana? Oh, Kamu di sini, Pur. Ya. Coba. situ ya, terus diwiwiti saka Mas Klitik Terus dadi sapa kae Joko Budek sak durung sapa? Joko Kopok. ketawang. Joko Tawang. Nah, Dadi Joko Tawang gonjak. aku ketawang, terus kene Asmarandono. Oh, Ya, Piye to kok? Mas Kluthuk dadi mboke. weh, dadi mboke. Sik, tenang. Hmm. Anu tak silene Dastre Yu Winarsih. Dastre Yu, kene yu. Kita yu. Weh, ben kita asli kok iso. Apa kok ming ngono kuwi tok. Iki. Nah, dandan kono. Ben sip. Jajal awakmu. Dadi Dik. Anu Nah, awakmu ketoke nek kesempatan dandan sik kono. Heeh. Nah, Aja suwi-suwi lho. terus suwi iki wektune wis 4 jam soalé. Papat jam kok jaluk suwi kowe kok. Sesuk nek pengen suwi noprak dhewe. Kentongane jenengan. Sik. Kentongmu di Gus. Ora berarti kentong Mas Anggono ya? Ya. Oh, Berarti kentong mburi. Ya. nggih. Ceritane iki Pripun? awakmu didemeni karo Joko Tawang. Oh niki. Awakmu ndak gelem. Omong-omongan dhisik metu karo ngenteni mboke metu. Ya. Ya tuk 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 tuk. Awakmu ceritane ngenger ning gene Mbok Rondo kuwi mang Pur. Ndak terus digonjak karo putrane anake Mbok Rondo kuwi mang. Ya metu. Tuk tuk tuk. Kabarmu piye, Mas? Apik, Dik. Sehat ya? Sehat. Keluarga Sik to gimana? ketoprak kok unine ngono ki. Ya sing ngetopraki. Lah jane mbok kon ngomong-ngomongan. Ngomong-ngomongan, lah ini kan omongan, Pak. Omong-omongan iki omong-omongan ketoprakan, ora kok omongan ceritane ngabarne. Duduk. Wah, jan ngisin nih. Ya, Mas, Ya. duduk. Duduk. Ketopraan ya, Mas? Iya, Dik. Iya. Tetep ketoprak. Bengi iki omongan ketopraan. Ketoprak. Iya. Pancen omong-omongan ketoprakan ki panjen yo angel. Angel. Yo mek trimo tembung omong-omongan ning tak gawe ketoprak to, Dik. Iya, bener. Omongan ketoprak kuwi antarane kowe karo aku yo kudu omongan ketoprak. Kudu omongan ketoprak. Sebab sutradara wis ngomong yen kudu omongan Omongan ketoprak. ketoprak. Sing Omongan ketoprak. dimaksud omongan ketoprak ora kok ngono. piye to, Pak? Padane ngene iki awakmu ketemu karo Puri. Nggih. Puri jenengmu sapa? Sapa, Pak? Jenenge Puri kuwi kono ning Gunung Bolo sapa kae? Kok Gunung Bolo. Kok Gunung Bolo to, Pak? Wong Gunung Budek kok Gunung Bolo iki. Lah iya rondo kembang sore. Kembang sore, Nah. kembang sore. Kembang sore terus Ah. pripun? Demen kok demeni sampean demeni. Lah nek wong akeh engko isin aku. Iki etok-etok ora enek wong akeh. Oh, iya. Iki dalam ketoprak Oh, nih lah iki. sampean rungrum, sampean Oh. anu ngono lho. Aku nyanyi ngono to. Ndak awakmu mlumahe ning kono. Ya dirungrumi piye carane? Sampai iki dijamuk angin. Ngungkapne katresnane piye ngono. Ya. Dene amen tresno lho karo anak bojo. Ya oke.
Aku lah. Karo anak bojomu dene kamen tresno. Ya, omane kon iki. Sesuk sing karo aku lho. Aja nyenggol brok sing wis arep garing. Ya ngono. Karo putra garwa putra. Roro kembang suwi. Inggih. Kang. Winarse teko. Winarse teko. Pak Gunawan. Pak Gunawan. Patengane. Ngene kok. Ngene mau aku dikira Bu Winas langsung disarek ning kamar. Datarmu kecekaan joblok, goblok. Bu Winas iki senenge ndek-ndek ngene iki lho. Tapi nyapa kok gawe bededeng barangan iki lho. Iki lagi bobot. Tapi kaya nom-nomane Mbak Sutar to kuwi. Ora. Kowe engko sik, metu mengko sik. Wah, jane lho. Wis. Dereng. Urung metu. Aku saya metu. Kowe ketoprak. Kuwi ketopralan dine aku. Ayo Jan, ceritane. Kok celuk ya Pak ya? Engko tak celuk lek wis anu, lekas. Jan kaya nom-nomane Yuwi Narsi tenan iki. Ya Allah. Yo. Duduk. Duduk. Roro kembang sore. Iya Joko Tawang. Ing papan kene aku kaya-kaya nyawang sliramu kesengsem sajroning atiku Roro kembang sore. Apa sih mbok sawang? Roro jonggrang. Jonggrang mangklekmu. Kembang sore. Wah, ora fokus. Sorry, Mbak Sari. Roro kembang sore. Iya Joko Tawang. Mbok iya kowe menehi papan panggonan setitik atimu kanggo nampa katresnanku. Roro kembang sore. Aku ora tresno karo kowe. Kepiye? Aku ora tresno karo kowe Joko Tawang. Ya gene kowe ora iso nampa katresnanku. Apa ya aku ki sak pangertimu kurang apik? Kowe tak anggap kakangku, tak anggap dulurku ngono lho Kembang Sore. Kowe wis tak anggap kaya kakangku, kaya dulurku Belum. dhewe Joko Tawang. Nanging aku ora iso nampa sing kaya mangkono, Roro kembang sore. Aku ora bisa napa tresnamu. Kembang sore. Apa kowe ora isin? Aku wae tresno kok kowe ora tresno. Lah kepiye? Aku wis nganggep sliramu kuwi kaya dulurku dhewe. Terus Ora ana rasa tresno ning atiku marang sliramu. Joko Tawang. Roro kembang sore, yen nganti kowe ora gelem nampa katresnanku ing papan kene, aku tetep tresno marang kowe. Tak prawoso. Arep tak perkosa prawoso, arep tak prawoso. Yen nganti kowe nampik, apa aku bakal ngruda peksa marang kowe? Nah, Hei! Roro kembang sore, Piye Joko Tawang? tresnaku tulus lan batin, ya gene kowe nampik gawe wirang. Ing papan kene kowe bakal tak ruda peksa, tak rucat busanamu. aku mlayu. Aku tak pilih mlayu timbang kok peksa. Oh iya, ndang mlayu ta nek mlayu. Kok dhisik iki lho ben ngerti tak Mas. kira sampe. Iki mergane lek ndak diberi dileboni. Ndak iso pikirane. Kula mboten purun iki di perkaos. Lho genahne to, Mas. Di prawoso Oh, di perkaos. Iya. Berarti aku melayu. Melayu, Pak. Melayu Pak niki, Pak. Awakmu ndodok ae dadi ben penak lek. Ayo. Roro kembang sore. Bakal tak ruda peksa. Tak prawoso kowe. Aku ora kursi Joko Tawang. Hei. Aja mlayu kowe. Aku ora Aja mlayu. Jan. Dengan ringkas cerita. Dengan ringkasan cerita. Nah, ngono lho, Pak. Setelah Joko Tawang mau menggonjak Kembang Sore, akhirnya Kembang Sore berlari-lari. Terbirit-birit. Nah, kok berlari-lari ki apa olahraga? So, Setelah itu, datanglah ibu dari Joko Tawang yang bernama yang bernama Winarsi.
Ojo to, engko garap ibuke. Ora. Ayo. Monggo ibunya Joko Tawang naik di atas pentas. Peh kayak ngaturi penyanyi. Monggo. Wes. Malah kayak Iki dundunan bolo. ya Allah, ya Allah. Mboke susah lho, Mas. Mboke Joko Tawang ki susah. Lek ngapa kasih? Sampun. Terima kasih. Hebat. Wah, iki lagu-lagu lawas iki. Ngene, Bos. Jududane wong apik-apik yo, Mas. Dek niki kawin kontrak munggah, niki kula unggahke melih. Oke. Terus bincing anu, Pak. Ganti Denpasar Arjosari dunggahke meneh. Ngoten. Piye Den Pasar Redo? Iki aku di lagu apik, Pak. Iya, Apa? Bos. Lagune apik iki G, Mas. G. Piye, piye? Iki lagu semangat. Lelale. Yen lagi susah, ilingo yen pas bunga, ojo gampang mecucu kudu mesem guyang guyu. Kabeh perkara ana solusine, ojo digedhekne emosine. Lagu itu Pesan moral itu berarti. edukasi, kisah moral. Coba. Yen lagi bunga jajal. Tuh, Kak. Yen lagi susah, ilingo yen pas bunga, ojo gampang mecucu kudu mesem guyang guyu. Kabeh perkara ana solusine, ojo digedhekne emosine. Jatahe menungso wis diatur sing kuwasa, ojo ngeke mangsa, sing penting budidaya. Kerep ndedonga dateng kang kuwasa, muga-muga penjalukmu enggal dikabulna. Iki, Pak. Oh, hebat. Mengke launching album terbaru. Judul apa Mas iki, Mas? Iki judulnya Sak Madya. Oh, sak mati yo. Sak Madya. Jadi Repe. Jarene wong Jawa Alon-alon klakon gremat-gremet bakal slamet. iya. Sing becik ketitik, sing ala ketara, mula padha aja tumindak culika. Hebat. Kaya Kus Plus, Mas. Nggih, niki Nek sak ramban. Oke. Ya. Pak ndandute anu Jawa nih kaya tembel ban. Kayak lurin sak. Nah, kaya lurin sak. Yo, bocah-bocah kudu siap lho. Kusuma Wardani ngisi-ngisi niku. Iya. Kita kasih belak. Kayak lurin sak. Nah, Iki. Nah, iki lho. Iki. Yen lagi susah, ilingo yen pas bunga, aja gampang mesuju kudu mesem guyang guyu. Kabeh perkara ana solusine, aja digedhekne emosine. Jatahe menungso wis diatur sing kuwasa, aja ngiki mangsa, sing penting budidaya. Kerep ndedonga dateng kang kuwasa, muga-muga penjalukmu enggal dikabulna. Amin. Jarine wong Jawa alon-alon klakon gremat-gremet bakal slamet. Sing becik ketitik, sing ala ketara, mula padha aja tumindak culika. Mula aja iri duweke tangga. Mula aja geger karo kanca. Mula ayo urip sak madya. Hebat. Wah, iki suwani iki. Wali wis paitan oke. Kembali ke ibu-ibu Waranggono. Oke. Anifatul Amamia Aprilia. Oke. Iya. Yuk ono apel-apel miyaten ya. Iya. ya kene Dek. Iya. Japadon nelongso jamane Chandrakasa Urip pancen Itu nih. kudune ra utang omel.
aja padha nelongso ning panase. Dak mengikuti, pokoknya mengikuti. Kanca-kanca iki pokoke improve. Ora nek Anu, sesuk sik ning Kalidawir ya, Pak ya. Besok besok tanggung. kita nih campur darat. Oh, campur adem. Iya. Besok tanggung terus babas sesuk eneh pucang laban. Oh, ya. Iya ta? Wis aja ngitung jalangan yo sesuk Tak dilakoni. hitunge kene Kadung kasihan oke. kene kadung juga tornado GS. Iya. Ayo, Wis kono Dok. tembangnya ayang-ayang. Oh, anyar iki. Tembang ayang-ayang. Iya. Baru. Ayang-ayang, Dek. Ayo toh, tul. Apa nih, Pak? Loh, Kok apa nih Kok Pak? nembang no. Yo rasik ngono lho. Lah kowe mau sarepe ndelok wayange gelungan. Kowe ngono tak Hmm. diengkek malah. Yang kayak malah rasa dengkek. Ayo sepiro nadane? Mas, sepiro Mas nadane ayang-ayang? Mi, Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Kang Mas mustika ning ati doaku siji tresno iki abadi. hop. 1, 3. Monggo Mas, teruske. Yo. Yo. Ho, ho. Wah, terima kasih Cahayu. Yo, terusnya Mas. Siap. Ardia Diwang Probowati. Ardia Diwang Probowati. Ya, sareh-sareh waton pikoleh Mas. Yo kene. Prengat prengut adek mikir apa. Sangka Iwang itu rumahnya dekat sini loh Mas. Oh iya. Iya. Kamu rumahnya cecak sini ya? Nggih, betul sekali. Ngisor gunung ngono hutan kali. Kamu di Kidul kono, Mas. Ngenti Dok. Desane Desa Sukorejo Kulon. Sukorejo. Tetangga desa kali mriki, Pak. Oh, Asli ya, Dok ya? Asli. Iya. Nyapa Kayaknya suwe tahu. Benisuk mlakumu pirang kilo? Hah? Kene iki. Jarak tempuhmu nek isu. udah sehat iki ben isuk menek klopo. Gak to nah. Nanti Oh, iya. klopo dipenek lho, cilik-cilik. Judulnya Tombok Kangen Mas. Iya iki lagi. Tombok Kangen. Oh nggih. Tombok Kangen sing piye? Lah Bauci nanti Bauci. Pindah rono kok. Anu. Niki pancen diimbangi ngeten kok. Iya. Iki lak tembang zaman awet dhewe sik ning Surabaya biyen ta. Ya. Mas kelangan le tali-ali sak ndulit. Ya, sepiro Mas nadane? Mas apa wis lali sliramu. Di semono yen dolan karo aku. Wah,
digawe ngene dhisik ya, Mas. Oke, oke. Dadi ketok urip ngono maksudku. Anu Mas, keroncong biol Mas, keroncong biol. Ya. Bas betot enten mboten? Ini kok sing dibetot sik mau. Apa bener ya, Pak? Yo. Ya. Rasa kangen wis bisa Dawuh Pak, Nah, niki pun sawetawis dangu nggih, Mas. sawetawis wonten Guyon gojek tetembangan caos lelipur kalian para warga masyarakat langkung-langkung keluarga besar Bobo Gunawan. nggih. Muga-muga panglipure para warga gedhe saka panjenengan Bobo Gunawan dadi srana lejar penggalihe, rasa tentrem rasane, gitu. Kejawi saking menika nadar ingkang sampun dipun luari menika dipun sekseni para rawuh, diridhoi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, tembe wingking mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin amin. Nggih, Niniran kaki kemanten, Mas. Nggih. mugi-mugi ingkang dipun nadaraken Keng Bapa Gunawan saha Ibu Winarse ngekaraken Keng putra kekalih mugi-mugi sineksenan kaki bumi nini bumi kaki danyang nai danyang sedaya ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah mayungi keluarga agung Bapa Gunawan insyaallah pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman Amin. ingkang dipun lenggaken wonten ing damparing keprabon Mas Wahyu pikantuk Mbak Gupi insyaallah tumuju wonten ing samudraning bebrayan ngantos kaki lan nini kang jinangkah ing benjangipun. Amin. Mas Nggih, Uduk. Nggih, kula tetep bos dungane muga-muga sing nanggap selamat, nggih, sing ditangkap selamat, nggih. tangga teparu selamat, Amin. sing delok selamat, muga-muga kabeh selamat, pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kupat lepet boten liwat sedaya ndom slamet nggih Nggih, Mas. bijing pinanggih Mas sampun Mas. Amin, amin, Terima amin, kasih. amin. Ayo, Dok, terus laku, Dok. Ya. Matur sembah nuwun.